akhirnya nesu lho. Kanjeng. Dino kowe kudu manut karo. Manut karo. Sampun kados matur sinuwun. Tok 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 tok. Menika tresno ingkang lepet. Lekno mripatmu jembarno talingan. Ambe ya kaya dope. Yen aku tresno karo kowe Tanjung. Sinuwun. Tresno Tanjung namung dumateng Kang Mas Sidomakso sinuwun. Ndak rewang nyawan ora glemangan bengi rasa turu mung mikirne silaramu. Tanjung. Wong raya kok nyapu ya biaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah menika teng RT 01 RW 06 Widodaren Suruwadang ten daleme Ibu Cuthik. Ada jan. Iki lho. Bu Kutik Kutik. Hati-hati aja kleru sing mburi. Nek nek tambahi L apa lho. Bu Kutil. Iya. Ibu Kutik, Bu Kutik. Bu Kutik kuat ning sithik. Tegese Bu Kutik ini kuat ning sithik. Samubarange diingati-ingati sebab iki acarane akikah. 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 Walah kurang-kurang benak lambemu lak lambeku benak. Akikah. Akikah kuwi acarane akikah mesti ning sembarangan iki apa to acarane akikah iki? Tangga-tanggane dulur-dulure nglumpuk tet, wah satene wah kowe lak ngenyek satene tak bacok. Enggak. Iki jantenan iki. Daging tok. Neng koyok remason pedes yang tak ukur awak mungkin repot anak janin bang awak mungkin repot karo awak mungkin repot lah kancan iki bingung engko kayak sate cilik-cilik omongmu sunduke gede sate ini cilik-cilik bareng saiki digedeni sunduke gede sate ini gede durung mateng orang ngono lagi mateng eh pedes lho bahasa iki tenan ning blak-blak ning toilet carane ngene iki kancane lu mangan sing endi lan delok sate tak ape tak apa tak ape tak batek to kok melur to net sangke gedine apa gedine sate, sate melur sampai kaya bantal kok tapi ngatos jadet ya gue ndak makan arep ratos piye sing mbok pangan sunduke kok lha ra ketok padahal ra ketok sate apa tukaran wae aku batin ku iki bal Bukuti Bukuti acara alhamdulillah Bukuti terima kasih sampun nimbali kula sak rencang kalian campur sari suryan dadari wah luang sing jedet masalah Bukuti endi lha sing cuwilik kleru sing lakune ini kleru kowe mripatmu sing PC butuh tuh ya lapar coy kelambine bareng tak koyo kurungan tapi ora apa-apa tapi kuwi sangat luar biasa butuh wong sehat yo sehat ngono kuwi dadi sehat jiwa ra kene butuh iso ngake koyo anake sebab apa akeko iki lho seorang anu orang tua ngake koyo anake ngorbane kewan nek lanang ki loro cil nek wedok siji kuwi wedhus oh berarti apa lek wedhus piye nek lanang loro nek wedok siji oh lek banci telu berarti lah ora kene banci sak trek ora ning ngono berarti banci ra enek lanang loro terus wedok siji kuwi apa wedhus oh lek iki mah ya mleh wedhus wah oh iya ya wis aku iso lanang sesuk tak mleh aku mleh apa maro tuwa no rodok rodok kenceng. Woi, yang beli apa dos? Tapi kok beli apa? Bacok cekalmu tenan. Uangnya akeh kok ini pentar loh. Akeh kok. Dua. Rasa syukur nikmat jika nikmat karo Gusti Allah. Jadi mensyukuri nikmati Gusti Allah lewat akeh kok. Menganu ngorban kewan kanggo anake. Tenan Pak Ted, wis tenan. Bu, siapa Bu Kuti? Bu Kuti sekeluarga iki wis luar biasa. Tas teko wis sembarang ditokke rokok ya enek. Alhamdulillah matur nuwun Bu. Ndek kenane nanggap aku ya enek. Mas rokok iki no ndak enek. Terima kasih diparingi aku wae, diparingi jajan. Wah, wong kene iki wajike gedhe-gedhe ya Dad ya. Beto kok nggonmu tipis-tipis apa Dad? Jane wajik apa payek? Ancen urung panen ketan. Oh, lalak kene iki daerah ketan. Daerah ketan kene iki. Kene iki ketan ndok barang letet kene. Heeh. Ketan ndok susu dadi ketan ndok susu daerah kene iki. Kene. Loh, iya no kene daerah ndok no. Wah, cengoh kowe ora tau. Ora tau urung aku ora tau. Lah aku mubeng daerah kene iki wis lah tepung gelang kene iki daerah kene. Aku ora tau duwe ndok dadi ora tau ngurutin ndok. Lah lak ente kok aku lah masalah. Ngurutin ndok? Loh, duwe no. Endi? Lah nang omah loro ndok Jawa. Loh, kuwi tenan lho, diomongi malah guyu tak idoni tenan kuwi malah kok rumahku. Tak omongi tenan kuwi. Ngopo ndang tuku piye? Lho, ya ora tuku tet. Yo, nganu bibit dhewe to. Wah, ndok iki bibit dhewe carane. Nek nyawa
ndok ya ndok pitik, ndok bebek. Loh, lah masa ora tau ro ndok sing paling larang saiki. Loh, ndok apa? Ndok ejaran. Oh, kuwi tletong goblok kok rumahku. Wong kok masyaallah, wong iki dipikir to, Sat. Iki awake dhewe ning kene iki nyapa menghibur masyarakat sami limbane. Iki didongakne karo anu sapa Bu Kuti uga anake putrane dadi putra yang soleh. Amin. Muga-muga iso njunjung dhuwur mendem juru marang wong tuwa. Kuwi penting kuwi. Apa nek wong akeh kok ditanggapne ya, Dan? Penak ya, apa maneh acara perkawinan, acara kitanan, acara akikah iki syaratnya enak Zil. Nek pengin tentrem ayem uripe. Siji, duwe iso nekakne campur sari. Dungane. Dungane. Sing nomor 3 apa? Duit duit nak kutu nih. Terus nomor 4 ya duit duit karo celengan. Kleru, kleru. Kurang siji, nek siji ki ora ora di anu apa dilakoni. Wah wah. Dan udan udan. Lah kok iso? Lho nanggap awake dhewe. Oh iya, berarti kudune dagelane awake. Ya ditungane lah kene nanggap awake dhewe udan deres. Biacok cekak. Wis luar biasa tamune wis ora mung kene tok tet rombongan. Wah. Dari jauh juga datang. Ora perso yo. Urip ning desa ki ancen enak ngene iki rukun. Lho ora ning ngono tet tamune teko adoh aku roh kemo sampe teko kene delokno. Apa enek tayu diparkir ning kene lek ra kene ra enek. Kuwi kental kentul ngono. Ya, ya pelembungan, pelembungan. Koncone akeh bututi. Wah, wah. Ora mung menungso tok reca warang ya teko lah iki, kowe loro. Iki ta? Iki mosok bututi bututi. Iya, gedine lak padha. Nyek, lha nyek. Bututi. Nyapa? Aku ora tanggung jawab nek bututi munggah ora tanggung jawab kowe. Lah munggah lho, ape munggah lho bututi apene nembang kok. Nembang opo? Sayang dua. Bayangno lak sakmono nembang coba rungok. Mesti engko ape nembang karo Mbak Lucy? Wah, wah, wah. Ora percaya. Karo Mbak Lucy. Mau wis ngomong aku, Mas Percil, kula mangke karo Mbak Lucy 2 L. L. Lemu. Ora ning ngono kuwi nembang tenan, Ret. Masamu iki awake dhewe menghibur masyarakat sini, kita hibur ben seneng sebab bukut iki nyenengne tangga, nyenengne kanca, nyenengne dulur. Dulur wis padha ngumpul. Barokah. Barokah, muga rezekine tambah barokah. Amin, amin, amin. Selamat dunia akhirate. Amin, amin, amin. Lan kabeh sing kumpul ning kene ya tambahi rezekine sing agung. Amin, amin, sing berkah sing halal kena kanggo sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki mas sapa ya nek ngarep iki? Endi? Pak Min lho, lali mesti lali ngono. Aku ape rono? Arep nyapa? Njaluk turi lah kembang turi enek loro. Nyapa to? Iki pecel penak goblok cengoh ora iki pecel enak. Ora mripate roh ae kembang turi. Kembang turi. Lah aku seneng aku kok lho, kowe ora tau ning eh kene kene kene. Endi aku ndi? Kene. Kene. Awakmu ning ndi? Heh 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 heh. Ning ndi? Haya haya haya. Ning kita kene mati kowe. Lah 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 lah. Ning kita jeng. Aku kiwa kamu tengen. Oh no. Amun no haya iki ni menar karo mas aku. Wis genah ning kene. Selawat bareng-bareng. Siap siap. Ben sing nglumpuk ning kene oleh barokai kan syafaate Kanjeng Nabi. Nggih nggih. Nggih Pak. Nggih Pak Gudat. Tak balik nih. Foto kental ya. Lumayan. Nggih nggih ngaten mawon nggih sekretaris sing wingking sekeca sing ajeng dengan lenggah sing wingking wangsul nggih sekeca. Lu balik tenan lho Sil. Nggih ya bene to. Lah mancane ya rene kur ndelok panganan tok enek ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ki nyapa to jenenge? Kuwi mangsamu budal jam 5 mang kuwi. Mosok sih. Iki klambi abang kok sabang iki to. Kuwi diapikne kene abang kene ne biru. Kuwi sosok ngisor ping dadi kaya lapis. Pak mung tenan. Lho tapi ya luar biasa. Kuwi ndelok ngarep dhewe iki budale sore kok masamu. Ora budal sore. Demeng eh lah nyamene budal. Eh ora budal nyamene lah tolong ngarep. Arudan. Iya. Ayo. Ayo. Tak bacok cengkelmu tenan malam. Sial ngono masaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah kok guyu jane kocok ya jane. Omong ngono jane. Salam itu wajib. Apa kene iki ketoke ngono dat. Dadi ulo salam assalamualaikum. Jawaben yu. Salam niku wajib dijawab. Dijawab kersane asal ganjaran sareng-sareng ibu. Ibu, jenangel ibu. Jenang. Dereng ngantuk nggih? Dereng, dereng, dereng. Kene ketoke jawabe ngono. Assalamualaikum. Jajal, jajal namamu. Jajal namamu. Jajal wong piye? Jawab pun waalaikumsalam insyaallah, Pak. Jajal. Malah koyo mak lampir ya tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok awakmu dijawab aku ora lho, Cil. Oh, mau urung tak omongi lak tak omong kan ro. Malah kowe guyu kok malah. Sing guyu kono ae. Iki nyapa to, Dad? Awak dhewe selamat lho nyapa to, masyaallah. Dongane. Dongane. Dongane Bu Kuti. Heeh. Assalamualaikum. Kok bali neh to kok rumahku. Aja mbok baleni neh lho, Cil. Iya, iya. Salam iku lho. Mek sare salam langsung. Langsung. Iya, iya. Penting gak dingan terdet aminir mas aminir kalau kibote kalau mripatmu PC kibote ngono aminir kutang son oh. Burimu lo ngacengah lho lho wah dah sudar kibote dar gombes sapa kenal dar gombes heeh ponakane sapa nar genjek wah berarti mbah sing karni celeng ya iki kulakane wae ah aminir aminir Kilmam apa nyapa Dad? Astagfirullahaladzim nyapa? Lagi nyapa? Bolak balik mau ganggu meneng oh. Wah, aku mau suayat hadis Cil. Iya tidak paham aku. Assalamualaikum. Alah dibalenin nah ke rumah saya. Wes mau wes bolak balik kayak bolak ruwet ke rumah saya. Assalamualaikum. Nyapa? Imbangan buat balennya lo tak baleni. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayo gantian nyapo gantian marah aku lamu Cil lera omong kanya di kuclok lera wakam kanya lera roh ya lera omong ya gue jangan bareng sing hadir kini bin oleh syafaatnya kanjeng nabi ya, amin ayo assalamualaikum ya bu ini jarennya bukan jadi bukan baleni nek. So, lho anake sapa dat nangis dat misane dat. Kowe nyapa to? Lagi dengane malah nangis. Nyapa to rungone wong nangis. Lho kuwi nangis timbane beken-beken goblokmu anak wong. Gawon balik mi. Lera gelem digo mulai didol lho. Jan. Yu ngatemi lho. Jane lombok. Arek aja li lombok. Timbane nangis ae. Monggo sareng-sareng. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wis tak omongi to. Kowe nyapa rene? Wis apa? Ini wis tak omongi nek ayah ndagel golek dhuwit kowe aja melu. Ah, meres meneh celak kowe iki kecuk dikira. Moro-moro. Moro-moro. Jare kula ape nembang kowe mau. Yo. Yo. Allah. Nenek-nenek. Ya jare kula ape melok nyanyi mate. Ini nyanyi opo piye aku tak kowe. Wedi lho. Wedi. Ya wes kono ae. Nae. Ono aja nangis. Mesti mbatin. Oh, ngono tuwek tak biacok kowe. Mesti ngono. Ya, titenan aku wis besok tuwek sik tak goleki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah. Ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah he menungso podo ili yen ra eleng tu
tadi ya kena tadi penting aku. Iya tadi kok goblok mulu. Itu menungso terus apa? Kewan no, cengoh lho. Jeneng kewan iki mesti railing. Oh, berarti kamu ora tau railing. Lah nyapa? Lah kamu kan kewan. Lah kok oh iya, jangkrik. Nyapa aku muni ngono-ngono. Masalah kewan ora tau railing lho, tak pancet. Iya iya iya. Diomong lho ngono ae tekok-tekone tuntunan. Ya masamu aku ora ngerti ya masamu. Ngerti tapi aja diwulak-walik. Tapi wong jenenge ora ngerti sapa ngerti aku awake dhewe kok mulih digone jajan apa yo ngerti to, Dad. Kuwi napa kok menawane railing? Lho, berarti kan kewan. Ini jajan kan enak ini pada tilingnya ya cie kan menungso podo ilingo yen ra eleng tutu menungso urip ning donya aja sembrono yen to sembrono oleh siksa urip ning donya aja sembrono yen to sembrono bakal oleh siksa salatullah salamullah ala Tuhan rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Nabi Salatullah salamullah ala Yasin Nabi bila seksane opo wae ya tergantung karo kelakuane karo kelakuane yen ngapusi disuwek cangkeme yen ngapusi suwek cangkeme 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 sapa kendange kae iya tetet kok gampang ngapusi tet karo bojone beta beta sok ngapusi sampe ndase botak kan ngapusi bojone wong ki aja sok ngapusi Pak Tet ngomong A ya kudu dadi A ngomong B ya kudu dadi B hidup itu harus berdasarkan kenyataan, kenyataan. Jangan berdasarkan keinginan keinginan nek berdasarkan keinginan ora enek lekas putusin lah kuwi lho padha tegese kuwi contone umpamane nadane Mas kita pakai nada A gitu aja Mas A wis contone mohon maaf dari sebelah sana kita tampilkan artis-artis kondangnya Jawa Timur ya. Luar biasa 1 2 3 4 5 sing tengah jombok itu sing tengah gegeden sing di iki sing jenenge Brahman. Brahman jenenge sapi. Yo sapi. Ya ki mbiyen kan metune teko limusin ten jane sini. Iki. Kuwi keluargane limusin, lha bapake jenenge limusin. Hmm. Terus ora bitekek, ngono lho. Dadi siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Kuwi lak cara sinden. Sinden ki pemerataan, Dad. Cara oh, bocah koyo ngene iki diajari apa-apa kenek. Dadi bocah wedok iki lha umpamane duwe anak kowe esuk duwe anak cilik kuwi ndang dilebokne ning sekolah iki Surya Dadari kan nenek apa iki jenenge nek sanggare dilebokne kono paham ora kuwi duwe anak wedok ora urung lho gae yo gae wis telu anakku lho anakmu telu apa lanang kabeh lanang kabeh iya kuwi sing sitok dadekno maling nomor loro copet sing nomor telu anu ngono lho lha engko sing nadai duweke anakmu ora lho lho anakku hebat anakku hebat lho sing cilik wedok ki lha wis iso ngidoni aku ora mening to Dad. Sing wedok cilik ki iso gedhe sik iso mateni awakmu ngono. Ya ora wong ki kudune didikane Pak Dad. Wong bocah cilik mulai cilik didikane piye? Dadi dari dasar. Dari dasar. Ngono lho teko dasare bocah iki umpamane. Umpamane contone ya, contone anakmu pengin opo, Jar? Anakku pengin dadi tentara. Tentara, ya kumpul karo tentara. Oh, dadi pergaulan lho, pergaulan kuwi sing penting. Ibarate pengin dadi guru. Ya, ya kumpul dadi wong guru, dadi kumpul guru-gurune dikumpulne ning kono. Lah umpamane pengin ceramah. Ya kumpul Mbah Yai. Pak Ustaz, Mbah Yai. Pak Ustaz, Mbah Yai. Lah umpamane kepengin irunge mekro. Ya, aku cukup karo aku ya. Kowe pengen mekrok nek kancane ta karepmu kok rumah aku. Aku urung mekrok. Ora ning ngono. Ya urung mekrok terane trek wis mekrok tetet kok rumah aku. Ora usah, penting dikumpulne sapa sing. Oke. Ngono paham ora? Iya iya iya. Umpamane awakmu cara milih no milih sapa? Ya di anu lho diurut kok kono lho. Diurut siji, loro, telu. Sing tengah kowe sing nyekel HP aja tet kuwi rada budek. Iki ora percaya to tak tekok. Coba sana coba. Sing tekok ya kok kono ya. Cekel nomik dik. Anu, apa nyekel nomik dok? Sing kok iki sing kene dhewe iki lho sing rada lemu sing bunder kaya ndok lho. Lah iki lho.
Mikir. Gula coranu dok dok bebek lo tet tet mangsamu. Cah cengoh ora ngerti wong wedok kuwi. Wis jajal ya tak tekoki ya mulai kokono ya jenenge tok lho. Jenenge tok. Bareng asma sinten, Dok? Dok. Jeding. Jenengmu sapa? Jenengmu lho, jenengmu sapa? Jenengmu sapa jeneng? Ida. Lah, iya ora. Tapi jane rodok budek tapi rodok penak lagi. Iki. Oke. Bolane isuk ngombe obat, sore ngombe obat, bengi ngombe obat. Oh, iki. Ida ya. Jeding ya, Dok ya. Sing nomor loro. Bareng asma sinten, Dok? Lulu. Lulu. Pas toh, nomor telu ya, cilik ya coba. Malina. Apa nih? Malina. Oh, Malina. Sik, dilangkai rono. Sik, dilangkai rono. Lah, kono diliwat nih kuih yang tua. Ini apa tuh cilik kuih yang orang jurut. Sik, tau kok tuh delok-delok nih. Parang apa sih nanti, Dek? Arimbi. Arimbi? Mbak siapa ini Arimbi? Mesti anak yang ditoleh, cacah lagi. Arimbi. Sik nomor. Sik nomor kono, parang apa sih nanti? Indah. Indah. Nomor tiga, nikah, paling asal cinten Mbak Yu? Maya. Maya, yuh, Mami eh Maya. Nyapa toh, bukan uku. Maya. Ya, paling asal cinten Ibu, Ibu? Ayem. Ayem, ayem tentrem kemah lipah lo cinawi. Orang tau nesu. Ya, ayem. Nuan saya bu Mbak Lucy, Mbak Lucy. Seng gede lah, Mbak, Mbak Lucy. Mbak Lucy, paling asal cinten. Gak kerungu tenang lo Cien. Iya tau. Nemen ada hati kebesan. Biasanya lo Cien. Jenengmu ya. Jenengmu siapa? Jeneng. Jenengmu. Mbak Kuti. Wah lah jenengnya Kuti mesti gede ada jebule. Non saya Mbak Yu pergi Mbak pilih pergi. Sekedap mana sekedap. Iya. Jenengan pergi. Kapan nyilas sepatuku? Ini lah ini lah. Saman ini lah. Tim. Ini. Jajal di sopo. Apa kok ngono kuwi ya Allah? Kowe weteng lara apa piye? Maksudnya enggak sama rene lemudun apa tak bacok tenang kowe mulai kon mudul kok rumah sakwa. Aku? Iya. Kulaturi. Ngapa aku kon koprol? Maksudnya mandap mereka lho Mbak Yu. Mudun rene mari kono mangani karpet iki lho karo Mbak Yu mandap nang mereka. Oh alah omong. Gila. Omong kon medun mandap. Padahal aku wis ngomong kat mau cek. Tat. Kawur. Seneng omah sik nyongot sitok malah biayaan liyane kok rumah saku. Rodok maju Mbak Yu, agak alah jilan mlakune ketara tetet lho. Wah, iki priyayi. Priyayi apa iki ancane wong desa bendina kena ria gitu to jinjit. Ya goblokmu kok rumah saku. Menika paring asma Mbak Lucy Brahman. Lucy niku apa? Lu niku lubang, si itu siapa saja. Dadi lubange sapa wae sing gelem nggih menika Mbak Lu. Oh. Brah. Ngartekne jeneng ki sing apik. Iya, iya. Mbak Lucy ki priyantun Ponorogo. Ponorogo. Aja sembrono Lucy. Lucy. Lu ki bener lubang. Siku sil silaturahmi. Ya. Matur suwun, Dek Percil, Dek Kuntet, matur suwun. Nggih leres memang kula lubang siapa saja. Monggo ingkang badhe. Masyaallah. Ya, cok lan kemarin rumah saku. Wong e mbok sing apik, wong e ngomong karo wong e sing apik. Maksude karo masyarakat sing apik. Maksude lubang iki tegese bolongane sampean iki sopae sing mlebu. Lah, ngene sampean. Nyapa iki lubange sapa ngono lho nyapa sampean. Lah iya aku mbok promosine to. Iya. Iki lubang siapa saja to. Ora apa-apa lah iki mumpung pinanggih semene bare. Monggo engkang kersa. Ngene lho. Rumah saku ora larati. Omong-omongan karo wong sitok iki wangel lho rumah saku. Walu ngomongan karo sapa ora rasah. Lah liyane mbok lem langsing ayu, mbok aku ngomongmu gedhi sak cakrok. Lah terus aku ngelem langsing. Iya. Berarti ngelokne mripate kancane PC ngono karo rumah saku. Ya kan sajake kok ngelem aku ayu ra ikhlas nyapa to. Aku tak amoni Mbak Ayuku lho, tak amoni kembar aku lho. Sapa? Mbak Ti. Beh. Kuwe to Ti. Ku sing digawe tak bacok cengelmu tenan kok rumah saku. Gini tak apa tak rayu, tet, bapaknya gue ngerayu Mbak Lucy biasa jalan. Aminir. Hadat. sing wedok kewedi, sing lanang cewilik. Sing usah riko kadek ngaling mani. Penyampo tuh, Cil. Gelot, wong wedok iki lak dirayu ngene lho yu. Carane ngene lho, ketara men ra tau dirayu. Sing usah riko kadek ngaling maning. Alasan malar ngene. Kuri ibarat. Aku yo pengen dingenek-ngenekke to.
ngene, aku ngene tok milih nyamuk. Ayo. Dianggo parang niko ngubar demane omelas bisa diwalase dianggo parang kuat beradat tep kuat porah eh ya kuat porah lah kuat tak atasi bareng tak cedek ini cer kuat. Lah wis gak kuat, ora kuat kowe. Lah sing kuat ki aku. Gak kuat sing. Endi iki, Mas? Lah kene. Ngene. Sing sing kuat aku. Lah kowe ora kuat. Kowe mulane ora tau kumpul karo wedok kowe. Jajal. Notok karo kebo atau sapi. Lah aku mbedino. Di sampean ora kuat kok ngarep kok mburi ae. Aku kan. Sampeyan ora kuat kok ngarep lihat Princess mending dari belakang. Nyapa kok dari printer lho awakmu lho. Princess. Aku kan seorang princess gadis yang kembarannya saat ini. Iya. Ini aku kaburi. Wei lah, madu. Princess Ati. Princess Ati. Iya, madu. Ini tak rayu, tak kaburi. Kenapa? Madu. Bu Ati. Bu siapa? Kuti. Iya. Dianggo paren Riko nguber demene mung welas esuk lase dianggo parat ayo Riko nguber coba deh kau welas hei nyapo kowe nyapo kowe ndak kuat lho wis tombak meneng rupa saku koyo arek tewel wur meneng sapa sing ngomong aku wedi koyo tewel. Aku di tewel. Cekelono. Nonton. Lah piye to? Iki nek diketok wong lho. Mbak Lucy pokoke lek enek swara nyanyi, wis mesti obah dhewe to. Adi anggo paran riko ngubar demene. Mung welas. Apa wis cekelono. Cekelono. Goblok kancane urung. Wah, enek muti orone lho Mas. Oleh apa kowe? Iya. Anu, Mbak tinggal jalane. Tak omongne Mbak, iki mau nuwun sewu, Bu Kutik sekeluarga iki njaluk lakon. Njaluk toprak. Toprak. Ya. Ya. Judule apa Nat Madat Teletabis? Lah, ketemu kan. Apa Teletabis sak bos mene gedine kok? Kalau tak kemalasan judulnya Mbak Yu, ibaratnya sampean ki ibu, kene anak atau anak, judulnya mamaku tak perawan lagi. Dah. Kaku. Weh kok aneh. Ya jelas jenengan mamaku suara perawan goblok. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Terlalu aneh Sri Tanjung. Lah ki apa ki jenenge bojone sapa jenenge Net? Sapa? Bojone sing ning jero ngono sapa jenenge? Iki lho Sri Tanjung ki Sri Tanjung. Anu, Harapan Jaya. Bisa kok. Pirat moyo. Anu Sido Bakso, Sido Bakso. Mas Sido Bakso, katuran minggah mriki, Mas. Ceritane cerita Jung sik ngomong dek. Acara dalu menika disponsori kalian langsung dening Campursari Suryo Dadari. Lakon dalu menika Sri Tanjung. Kepanggih Sincar. Bapak. Kowe kok malah dadi koyo ngono kene masamu kowe iki lho. Jaluke lakon mulo. Apa? Jalukane lakon Bu Kuti mulo karo masaku biayane. Sopo sing lakon gowo koyo ngene? Sopo ngrusak iki acara ngrusak lakon. Rusak iki acara. Apa nek toprak nggih? Iki sing pantes iki kuntet. Ora nek. Eh. Sing patut kuntet sing patut. Jal. Ya ta? Walah. Lelah kuntet pantes, kuntet wonge cilik ya pantes toh. Eh, jalukane Sri Tanjung.
Ki mau itu numpak jaran mas. Oh alas, mau punya jaran kau ini Sri Tanjung kue dadi Sido Bakso. Sri Tanjung, kue kire, aku macan. Gue cerita nih, kue nyenengi ki terus gitu diperkosa kire karo macan. Moso enek lu wong malah diperkosa karo kewan. Enggak, wes pokoknya rakan Sri Tanjung lah. Aku dadi kire. Yo ora. Eh. Gue mesti ngono kuwi mesti. Yo ora. Kire ki nek mambu apa-apa. Iya. Ya aja sembrono lho rumangsamu kok iso. Bene-bene engko lek ngrasakne gasku metu ben mendem. Oh, sinden aja. Sinden sa Indonesia sing gampang ngentut iki ya. Wis tenang, aja lek ngentut. Datang. Rumangsane entuk dhewe wangi. Endi? Kok dhewemu kadung joget ngejak ayo joget dus dus. Malah koyo batang umuan. Carane mbok serot. Tok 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 tok. Ayo. Ceritane awakmu lunga sih. Wah, aku lunga. Oh, ora. Pamit. Pamit. Apa yang golek? Gumbala pitung gelung. Anune pitung botol. Kang masih terpaksa. Diajeng Sri Kutik. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Nyapa Sri Kutik barang gitu. Sri Tanjung. Oh iya, sorry Mas. Diajeng Sri Tanjung. Inggih kula wonten dawuh, Kang Mas. Aku ora iso suwe-suwe anggone. Ngancani siliramu dia ceng Sri Tanjung. Aku sapa sing nyenengi iki sapa? Pencelengan ngendika menapa menika? Silati Kromo. Ya Citra Ewo. Sing ngapa sangat manah kawula pencenengan badhe tindak. Aku sira dok Silati Kromo, aku Citra Ewo. Aku arep nerus nilakon tumuju ning Poluan. Betul. Lho kuwi nyapa biayaan tekan kono iki lho. Clok. Nek ndi Mas? Ngawur ngunut enek. Nyapa tekan kono kuwi. Arep tumuju terus nilakon diutus karo Sinuhun Prabu Siladri Kromo goleki gembala pitung glundung gembala pitung glundung kok pitung glundung to Mas lah pitung apa to biasa apa to wis pokoke pitung ngono pitung glundung pitung glundung oh kena ngerti koncane salah melu Sri Tanjung. Injih kula. Awakmu sing ati-ati. Ya tak tinggal. Sumujo ning menteng. Kadipaten Blambang. Nyapa to biayane tekan kono-kono ki? Dolan kok, Mas. Apane dolan ning ndi? Yen mangkono diajeng Sri Tanjung aku sing metu. Aku ora iso suwe-suwe. Lilakno Kakang budal. Ngayai kewajiban Sri Tanjung. Datos mekaten Kang Mas, datosipun awrat manah. Ana ning goblok to. Eh, Sri Tanjung jebul setruk kok mbiyen ten. Menghayati Mas. Aja te penyakit setruk. Setruk itu senyum yang enggak seimbang. Diajeng Sri Tanjung. Kakang budal. Assalamualaikum. Eh, ora usah nggih kuwi. Kakang budal. Budal langsung dal. Aku sing teko. Aku budal. Rene, Rene. Rene. Kowe ki ra usah. Oh, sing Tanjung pekok kowe ki rumah aku. Aku ki gak kira kowe ngejak guyu. Sri Tanjung. Kowe sapa? Lin Mas. Silati Kromo ya sapa? Oh iya, lah kowe ora kaya Silati Kromo kaya maling. Ini ya. Kenalno, aku monster anan Lili. Silati Kromo iki. Sing tegas Silati Kromo. Sri Tanjung. Injih kula wonten. Kuwi ngawur kuwi naga kuwi goblok. Cedak marang. Ora usah basa. Bocah ayu. Ora usah basa. Kowe apa ora jroning ngatiku yen aku kuwi tresno marang sliramu. Mas, golek Sri Tanjung liyane iki ndak enak. Enak ya iki. Awakmu kurang tegas dadi Silahati Kromo ki sing tegas, sing keras, sing kereng. Gagah ngono lho ngene. Ngene kok kan apa benak iki barang iki? Lah seneng kok. Mripat mendolo. Kurang mendolo. Kurang. Kurang lho. Lah piye ta? Sri Tanjung. Injih kula wonten. Kowe kudu dadi duwekku. Silahati
Sapa kuwi jenenge wis ora jenenge? Oh, Sido Bakso. Sido Bakso bongko. Ketrak trek. Eh, sinuwun. Panjenengan mangertos pita menika saking pundi bilih Kang Mas Jelati Krama tumekanipun pecah sinuwun. Sinuwun. Aku roh kok. Kenapa menapa niku sinuwun? Aku roh kok Facebook. Ki nyapa to ngene-ngene barang. Lah keri goblokmu. Tapi tegas. Ngeleh, ngeleh. Ngeleh. Ono kowe, ono. Oh iya. Dadi mban. Iya, aku mban aku. Ndak iso aku dadi ngono. Hei. Biasa. Eh, get-geti kancane. Silo hadir kromo kok MC dangdut. Tanjung. Injil cedak rene marang bungkak kok menika. Ngeces. Dino ora ngerti dino, sasi ora ngerti sasi. Lah menapa pi? Taun ora ngerti taun. Lah menapa picek ndoro? Iya selo. Wong aku ketiban tresno karo siliram. Tanjung. Kaget. Biasa ngono lho. Up tang teng tang teng. Ceritanya apa roman? Iya. Kowe roman to? Iya. Lagune dangdut. Heeh. Lagune dangdut. Dangdut to? Iya no. Dangdut Mas, dangdut. Iya. Roman to ceritane kowe seneng iki to? Iya seneng iki gandrung. Gandrung sih. Iya gandrung. Dadi opo? Tanjung. Lha wonten dawuh sinten? Tresnaku ora kena genggang sak rikma marang sliramu. Weh, dobrak modern. Menika tresno ingkang lepat sinuwun. Aku ora peduli. Nyanyian kuwi apa apal kuwi? Apal lho. Menangis hati ini. Aku ora peduli. Hancurnya harapanku. Modar karepmu. Kasihku yang berubah. Aku wes kadung wega. Itulah harapanku. Kuntet koyo asu. Aku gak. Asu, asu, asu. Iki sinuwun kok asu. Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Hei, kowe malah kuwale apa nek kene sing malah gila sing kene lho. Sing gila ki awakmu. Kok aku gila? Yah. Tanjung. Mumpung ning kene ora ana pawongan liya Tanjung, kowe tak gadang, kowe tak sayang, tak prawoso kowe Tanjung. Tanjung. Tanjung, Tanjung. Tak Tanjung, tak Tanjung. Tanjung, tak Tanjung. Iki mbiyen gendeng nek Tanjung ki mbiyen tapi tetep seneng awakmu. Tetep seneng awakmu terus kene. Mbok beksa kowe jerit-jerit yu. Mari ngono ki Doraemon metu. Kantong ajaib. Nyapuk kok Doraemon. Kowe metu akhire nesu lho. Tanjung. Dina kowe kudu manut karo. Manut karo. Sampun kados metok sini. Tok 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 tok. Meniko tresno ingkang lepon sini. Lekno mripatmu jembarno talingan. Ambe ya kaya nopo. Yen aku tresno karo kowe Tanjung. Rewang nyawan ora glemangan bengi rasa turu mung mikir ni silaramu Tanjung. Wong kok sok wong ora nyapo nyapo ya bahayane. Ale. Gusti Putri.
Ban orang kayak kudung. Enak ini dia. Gusti Putri. Ban. Superman. Hei. Sido Bakso. Oh iya. Sido Bakso. Gusti, aku metu teko. Ada apa sih? Ada 3 permintaan. Wes aku kowe iki lho, bojomu lho. Ketemu langsung ngomong lah iki pacaran karo kae. Kowe diomongi SMS. Diajak ceritan, Cuk. Kula wonten dhewe Mas Sido Bakso. Kok iso kedadian koyong ini iki? Seliramu tak tinggal. Ngayai kewajiban tumindak sedeng. Lah kok awakmu tumindak sedeng? Aku lapori karo para sopir-sopir ning arep. Lah alah sopir opo? Lah sapa? Dilapori ning anu lah. Karyawan, prajurit. Yen seliramu tumindak sedeng karo Sinun Prabu Siloadikrama. Kang Mas Sido Bakso. Iya. Menika pawartos mboten leres wonten donya menika mboten enten priya liya kejawi panjenengan Kang Mas. Panjenengan sampun tegel kados mekaten. Wonten donya mboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Napa? Iki mutah-mutah ya napa to? Masa meteng. Wis ditanjung iso mutah-mutah akok-akok. Kang Mas Sido Bakso. Estu menawi panjenengan boten percados kalian tresnanipun Tanjung saka panjenengan. Ora iso. Ya Kang Mas. Sliramu. Wis gawe lara ning atik. Ban. Ban. Ewo. Yo opo sih awakmu? Tak kongkon ngopeni Gusti mulih kok malah ning kono kon. Aku ndak ero rek. Iki jane toprak polo. Bahasamu toprak. Ya toprak. Kula mboten ngertos lho sinuwun. Kowe mesti sing gawe perkara niki. Kowe kudu tanggung jawab. Mboten. Aku ngerti nek ya Jeng Sri Tanjung ora mungkin gawe ning loro ati, ora mungkin tumindak sedek. Mesti awakmu. Lho, aku ngerti apa to? Kula mboten ngertos napa-napa sinuwun. Mboten. Ngaku apa ora? Mboten. Kurang ajar. Lho kok sing diajar aku to? Lha kurang tanggung jawab mban yo. Sing mati iki yo. Lha kurang tanggung jawab kuwi mban. Kula mboten ngertos, Mas. Ora iso. Kowe sing salah. Kowe ora iso njogo gustimu. Ajar. Wong sing ditutuk aku sing bengok awakmu lho nyapa. Wong ora ngrasakne apa wong ao ao. Aku iki mesake. Sumengkir. Ampun. Eh matane. Ora kenek tus Sri Tanjung. Kula wonten dawuh. Iki kerise. Wis saiki tak kei pilih. Kowe tak pateni apa kowe sing mati dhewe, eh? Kang Mas Sido Bakso monggo menawi panjenengan badhe merjaya Tanjung. Ananging saderengipun Tanjung sumekanipun pati. Iya. Tanjung kagungan bebono Kang Mas. Apa bebono? Ratanjung angkon tuh arung-arung mereka buat. Kenapa? Kenapa saya omong? Ada kestanjung boten lepat Kang Mas. Nangi menawi ratanjung angkon tuh ames. Ada kestanjung tuh minta sedeng Kang Mas. Monggo penjendengar percaya tanjung sak menikah. Jan mangkono mati gue. Cowengoh kowe. Eh. Walek wis dipateni. Lah masa sing dipateni malah aku jane kocok. Kene. Kene to, Mas. Sementara toprak buyar karena pemain bosok sedanten. Kok rumangsaku wong kok waduh jan wis ora enek kemampuane blas awakmu. Kemampuanmu noprak iki berarti nol putul. Jare kono. Tidak memahami sekali mulainya ya apa. Bapak nun